Eling-eling duh para kanca sekolehna ing sandiwara kang dijogetke penguwasa bakal nyesep getih ira lakon-lakone nyir-ira merga nylamur kebyare donya demokrasi lan agama membah butonya plok manungsa rojah rajeh kahanan donya rakyat negara dene longso dadi budake penguwasa kang nyamun punggawa surga rontak tukul ing kono gedeng janjine penguwasa kang kamlina lan nestapa rumah carane aja-aja sing becik bakal ketipe Allah bakal ketara aja gawe dosa mengko iso cilaka sing becik bakal ketite sing Allah bakal ketara nang dunya aja gawe dosa mengko kowe bisa cilaka luwih mukti wong duwe karya iso perwira lan jaga praja nyumbang karya ing negara mikul derajate wong liya luwih asor luwih hina kang tansah netek penguwasa ngorupsi duwite negara rang rasa wong liya sengsara sing becik bakal ketite sing Allah bakal ketara nang dunya aja gawe dosa mengko kowe bisa cilaka sing becik bakal ketite sing Allah bakal ketara nang dunya aja gawe dosa mengko kowe bisa cilaka eling sira manungsa mula tansah padha waskita nguting ilmu swijining cara kang migunani marang wong liya eling-eling sira manungsa ayo padha ngekertosa gedhe beya kang maha mulya murih bejo ning alam bako sing becik bakal ketite sing Allah bakal ketara aja gawe dosa kowe bisa cilaka sing becik bakal ketite sing Allah bakal ketara nang dunya aja gawe dosa mengko kowe bisa cilaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.